ngarep petrok. Eh? Nanti kan? Lah yo cedhe begini are-are. Kon ini yo cok aku ye ngenteni kon. Lho. Es ya. Ini yo. Lho, lakone welcome. Welcome to party. Besar ini yo. Hei, hei. Mau cari iki lho, Ndo. Nang ngarep ngono. Ngarep kene iki. Ngarep atrok, Mas. Hotel iki lho. Hotel Sari, nah, Sarina. Sari Sarina. Atro kok Sarina. Yo, sik. Cek nang pantai sik ya. Engko parono yo. Oh iya, ayo. Kesuping, kesuping. Begini ya. Yo parono. Ngopo lho, weh. Hei. Kau matak tak isine iki, Juk. Ya, diisi masuk berarti kan. Masuk. Bisa. Biar nyong kecek tak nyong? Kecek tak? Rusak. Eh? Rusak lagi. Ya tak? Pengen pulang sisi. Sampai apa itu? Tuh. Ini kemana dia? Bu? Raro. Ben? Ben, saya raro. Mbak nyong nyong. Mang enemen to. Heh. Iya. Kuat yo, kesin sangat kaya ini. Karo, aku karo. Kalau tak salah bertemu 14 tahun. Kuat anak kone ya. Jalan-jalan guys nang pantai Kuta. Eh, balik. Gas.